Anang di anggere salat 5 wektune iki ora godang. Wong salat 5 wektu kuwi lak jumlahe ana 17 rakaat to, Kang. Nggih napa mboten? Tahiyate iki ana 9. Ana tahiyat awal, ana tahiyat tak hitungke nek ora ngandel. Salat zuhur tahiyate ping pira, Kang? Awal karo akhir. Salat asar awal kali. Salat maghrib awal kali 6 toh. Salat subuh tunggal. Nggih napa mboten? Salat isya kali. Berarti 9 to niku. Mongko setiap tahiyat menungso kuwi mesti anggere wis asyhadu apa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin mesti muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Kuwi sesuk nek leboke neraka oleh pembelaan saka malaikat. Malaikat matur karo Gusti Allah, Gusti priye wa annahum yashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Piyambakipun menika ahli syahadat Gusti, napa inggih badhe pun lebetaken neraka Gusti. Gusti Allah akhire paring dawuh. Malaikat dalem gandeng kawulaku senajan dosane akeh ahli syahadat. Merga rahmatku kono digawa nang swarga. Alhamdulillah. Ning kok malaikat kok wis gawe kon gawa nang swarga kok ya usul meneh. Usule pripun? Niki dampirke neraka napa mboten? Wong dosane gedhe-gedhe. Ayo Gusti Allah ya ngendika, ayo dampirke meneh. Ora ketung 1000 taun. Ah mudah. La ilaha illallah. Jadi wong-wong sing didosa iki iso mlebu swarga ning dampirke neraka dhisik to. Ya, paham napa mboten? Paham napa mboten? Mula monggo ditlateni. Ning sampean tak kabari. Iki ning aja ngomongke lho, Kang. Rahasia niki. Ya. Kula niku nemu nang gone kitab tafsir Jalalain. Buka-buka kitab tafsir Jalalain nang kono iki ana pengendikan. Wong Islam sing ahli salat senajan dosane akeh dilebokke neraka. Niku nang diobong nang neraka iki ora padha karo wong kafir. Nek wong kafir diobong nang neraka panase tan kira-kira, nek wong Islam ahli syahadat diobong nang neraka iki ming anget tok. Ah alhamdulillah. Wis ora ngandel jajal wis to. Teruske le salat. Engko nek lebokke neraka nek muni ora anget sampean bali. Nemoni aku. Niki ngendikanipun kitab tafsir Jalalain. Jadi wong Islam ini ora temenan-tenan lek salat Allah tuna tenan. Mula monggo dosane kaya ngapa anggere Islame niku tetep kula sampean mati dobong nang neraka ora panas, ming anget tok. Allahumma lho niki untungipun kula sampean dadi umate Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi le ngendika mungal ngeten. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku lanang wedok besok calon mlebu swarga. Allahumma. Ning ki hadise urung rampung jana terusane. Ilaman aba kabeh umatku iku kabeh calon mlebu swarga, kejaba sing ora gelem. Dadi umate Kanjeng Nabi ana sing ora gelem mlebu swarga. Sahabat wonten ingkang matur, "Wa man aba ya Rasulullah?" Umat panjenengan kang boten purun mlebet swarga menawa sinten Gusti Rasul? Kanjeng Nabi le ngendika, "Man tabi'ani faqad ata'ani wa man asani faqad aba." Wong-wong sing padha nderek tindak lampah ingsun yaiku umatku sing taat marang ingsun sing bakal mlebu swarga. Ning wong-wong sing ora padha nderek marang tindak lampah ingsun yaiki wong-wong sing bakal mlebu neraka. Umatku sing ora gelem mlebu swarga iki sing ora nderek. Kasarane tembung pokoke wong urip ki angger ora tau salat
Wis neraka ngono ae wis. Ora peduli polisi. Ya. Oh, temenan wong malaikat ora wedi karo polisi kok. Paham mboten? Wis pokoke nek arek kepengin mlebu swarga salat to. Ah mbok ayo duwe bondo sepiro kae kok sampean ora salat tetep disate nang neraka. Wis ora kena ora. Paham mboten? Pupuk menangi sasi mulut maca selawat paling ora sedina sungi oleh ping 1000. Ganggu you nek maca selawat ping 1000 kuwi nganti 3 jam ora nek sing wis rada lancar mari setengah jaman rampung karo nek dong glendeng leban luhur tekan asar kae suwelik glendeng kok ya wong glendeng pel baluhur tekan asar wae betah kok maca selawat ping 1000 ora betah nggih nggih. Lah nek arep maca selawat sing ping akeh niku aja sing dawa-dawa selawate. Wong Kanjeng Nabi lek ngendikani maca selawat niku termasuk dingandake selawat sing mulangane Kanjeng Nabi lek mulangi cendak kok. Kados pundi Kanjeng Nabi anggen kula maca selawat dhateng panjenengan sallallahu ala Muhammad niki mulangane Kanjeng Nabi ngoten. Ning Kanjeng Nabi ugi mulani selawat sing rada dawa lho, Kang. Apa? Kula kemutan hadis. Sahabat Anas niku dipun ngendikani karo Kanjeng Nabi. Anas, kowe nek pendak malam Jumat atau dina Jumat maca selawat ya. Selawatipun kados pundi Kanjeng Nabi? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Kok kowe gelem maca selawat ngono kuwi ping 70. Wong ki dosane 70 tahun dilebur kabeh. Niki nek pendak malam Jumat dina Jumat selawate niku piwulang Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Niku nek diwaca ping 70 dosa 70 tahun iki di ngapura kabeh karo Allah. Anak sing maca ge umur 50 tahun. Ala jatuh 20. Nggih napa mboten? Ah niku sing turahane ge ngapura dosane bapakne mbokne. Ngono lho, Dul. Dadi ora sia-sia, paham mboten? Iki ya ditlateni. Nek kula sampean ora nlateni kaya ngono ki mah sok nek bali sak mangsa-mangsa sangune jan keteteran lho, Kang. Nggih napa mboten? Maca Quran. Monggo kula sampean potongane keset maca Quran. Iya ora? Ndak ajek sampean ndak sedina maca sak juz? Ora mungkin. Wong ki ana kok sing teko iki sak geure burung tau ngatamke Quran ngono kok. Ana apa ora? Lah niki kula sampean ya kudu golek dalan. Kanjeng Nabi le ngendika ngeten. Man qara'a suratal Ikhlas marratan Paka'an nama qara'a sulusal Quran wa man qara'aha marrataini paka'an nama qara'a sulusayil Quran wa man qara'aha talata marrat paka'an nama khatamal Quran. Sapa wonge maca surat Ikhlas qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu niku namine napa? Surat. Sapa wong maca surat Ikhlas sepisan kuwi diganjar padha karo maca Quran 10 juz. Alhamdulillah. Nek lek maca surat Ikhlas ping pindho padha karo maca Quran 20 juz. Nek lek maca surat Ikhlas ping 3 padha karo maca Quran katam 30 juz. Alhamdulillah. Kuwi dawuhe Kanjeng Nabi. Maca Quran ora, maca surat Ikhlas ora, panjangan kere sampean iki. Ya. Lha niki surat Ikhlas ping 3 ki sing mbuktekake Sayyidina Ali kok. Niki sampun dipun buktekaken. Apa? Nalika Kanjeng Nabi badhe ngersakaken mundhut mantu dipun pikantokaken Dewi Fatimah
Menika lak Kanjeng Nabi ngempalaken sahabat. Bareng wis kumpul Kanjeng Nabi ngendika para sahabat kabeh, kowe takon padha maca Quran. Sapa sing lek katam paling dhisik, kuwi mengko bakal tak pundhut mantu tak entukno anakku Fatimah. Wah, sahabat ngendikane karo Kanjeng Nabi, sapa sing ora kepengin dadi mantune Kanjeng Nabi saja. Wah, sahabat terus do toto kumpul wis siap, sampun mulai. Wis mulai Sayyidina Ali melu. Kancane wis do lekas maca Sayyidina Ali ki jeh mubang-mubeng malah namatke kancan-kancane kuwi. Tilaki kono-kono. Mantan dia wis ngono wah kae oleh 15 juz. Mlaku rono meneh kagek oleh 20. Niki Sayyidina Ali kasih pendel mawon. Mandang tekono wis oleh 20. Sayyidina Ali terus lungguh bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Kula sampun katam Kanjeng Nabi. Sahabat sak masjid mandek kabeh lek maca. Ora lek maca bantere kok ngopo. Wong gak sedhi kok muni wis katam. Niki Sayyidina Ali ngatum. Akhirnya diklarifikasi karo Kanjeng Nabi. Katam tenan li? Inggih, mrene maju. Kowe wis katam tenan macukan sampun. Lah sing mbok waca surat Ikhlas kaping 3. Aku lak dawuh takon maca Quran katam. Inggih, namung ingkang dawuh maos surat Ikhlas kaping 3 padha karo katam Quran inggih panjenengan Kanjeng Nabi. Mila kula maos surat Ikhlas kaping 3. Ngono kok akhire Kanjeng Nabi, ya pancen kowe sing potongan mantuku. Lha iki sing kanggo Sayyidina Ali lho iki. Mulane kula sampean iki nek ora tau ndheres Quran, doka ukehno le maca surat Ikhlas ngono lho, Kang. Quran ora, surat Ikhlas ora, potongan kere donya akhirat. Paham? Paham niki? Dadi nek maca surat Ikhlas ki paring sithik sak majelis ki ping 3 ambalan. Malah kula nate manggihaken hadise Kanjeng Nabi. Sapa wonge maca surat Ikhlas nganti ping 100.000 niku arep dijungkung setahun luwih, 2 tahun luwih, 10 tahun nggih angsal. Ning dijungkung katam ping 100.000 ambalan. Niki Kanjeng Nabi dawuh, wong iki mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah dikaramke mlebu neraka. Niku barokah surat Ikhlas. Dadi kaya ngene iki nek ora kula sampean telateni, waduh, nek kula sampean ngendelke amal ibadah iki mbuh lung karuan kok Kang. Ngendelke salate nek salate kula niku ora ana regane. Bab napa? Kula urung tau iso kusuk nek salat Kang, nek sampean insyaallah. Ya. Nggih. Kula niki le ngendelke salat kula ngersake mbong. Kanggo mbah ora wong kula lho yu. Salate jan wis tak tata. Wis merem barang. Usolli fardhu. Allahu Akbar. Angger muni makbar kok angen-angene kok bubar to, Kang. Kelingan sawah, kelingan lek urung ngarit. Nek wong wedok malah kelingan lek jangane urung tutupi. Iya ta yu? Sampeyan ya ngono, Kang? Alhamdulillah, aku keh kancane. Nggih nggih. Lah mulane monggo awake dhewe bareng-bareng sakjroning urip niki pisan salat 5 wektune dijaga direksa aja nganti godha. Nggih. Karena napa salat iki nek ngendikane Allah penggawe sing abot tur angel. Leres napa mboten? Salat ki abot apa enteng, Bu? Gampang apa angel? Angel ya. Niku sing ngendika Allah lho, Kang. Cetha nang Al-Qur'an kok. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
kowe kabeh padha nyuwun pitulungan maring Allah. Bisa sabar tabah oleh padha nindakake merga salat iku penggawe sing abot. Niki ngendikane Allah, tur angel. Ha abote pripun ngene lho. Nggon aku yu. Kayak kalau bulan ngarep kae. Tangga kula niku memantu. Dadekke nganten anake. Mandang wis tekan dinane pelaksanaan, ngantene le teko jam 12 kliwat 5 menit gek teko. Acara terus dimulai, dibuka, tetek bungek, serah terima, ana mau idoh ana tetek bungek, rampung didongani, rampung le acara niku jam 3:30. Dadi kabeh wong-wong sing do acara kono ora do luhuran. Termasuk sing digawe. Nggon aku kok yo. Digawe nganti lali ra luhuran ki wong nggon aku. Wong nggon sapa? Iki dadi salat ku penggawe abot. Leres napa mboten? Tur yo angel niki wau, masyaallah. Angger Allahu Akbar kok bubar. Kula niki kelingan winginane niku, masyaallah. Wonten tangga kula tiyang wedok tuwa. Dhuwur-dhuwur nika liwat menjejere griya kula niku. Kula takone ana ndi to, Mbah? Kowe arek goleki putune takon luhuran wong wis dhuwur kok ora bali lah salat. Goleki. Mandang ketemu putune iki gek dolanan karet nih lho karo kancan-kancane. Terus diundang, "Nang, apa Mbah? Bali se salat wis luhur." Kosek Mbah urung rampung le salat apa le dolanan. Ora tinggal sik bali salat. Kosek Mbah ora mulah tak kandhani Nang. Ngopo Mbah? Lek bali salat sik engko balene meneh. Salat iki kena ge goleki barang ilang. Lek ngandani putune kuwi. Aku lho ya penasaran. Iki wong tuwa iki piye kok salat kok kena goleki barang ilang terus tak cedhaki. Mbah, napa? Sampeyan mau le ngendika karo putune muni salat kena goleki barang ilang. Ha pancen kok. Ha kok pancen piye? Ngene lho Mas Kyai, aku kuwi mau gek urung luhuran, goleki dom kuwi mubret. Ora ketemu. Mandang aku salat begitu Allahu Akbar mak jedul. Oh adom ki tak tubelske nang korden kok ya. Mulane tak goleki ora ketemu. Mandang lebar salat tak jujuk ketemu. Aku niku sing jenenge salat ra kusuk. Kalau salat kok kelingan dom ya. Oh dadi salat niku angel. Mulane monggo do dijaga do direksa salate dijaga kanthi berjamaah. Insyaallah nek salat kula sampean ditindakake kanthi berjamaah iki salat kula sampean nang ngersane Allah ana regane. Allahumma wis sak derajat sak pangkate lah. Syukur iso 5 wektu jamaah terus ora-urane pokoke diupayake sedina sewengi aja nganti suwung saka jamaah. Ya Pak ya. Ya Bu ya. Nek bisa 5 wektu jamaah kabeh. Nek ora ya sedina sewengi aja nganti suwung saka jamaah. Bab kendikanipun Allah salat ki penggawe sing abot. Lah nek jamaah niku insyaallah kaya ngapa wujude salat iki karo Allah diparingi ana regane. Niku kula sing tak nggih pedoman ngendikanipun Imam Abdullah Ibnu Alwi Al-Haddad. Beliau niku ndikaaken ngaten. Endi kapan ana papan mbah kuwi masjid mbah kuwi musala nang papan kono ditindakake salat fardu kanthi berjamaah. Tak contohke sing gampang. Nang musala kene nggone Pak Kyai Azhari gek do salat maghrib jamaah. Niki nalika salat maghrib berjamaah niki ditindakaken. Allah nimbali malaikat. Malaikat dalem kae kawulaku agi padha nindakake salat maghrib berjamaah nang nggone musolane Pak Kyai Azhari kana tilek ana menapanipun Gusti
Imam sak makmume kae atine kusuk ora. Malaikat medun nilai atine imam. Nilai atine makmum kabeh dilai. Baris rampung matur Gusti Allah, Gusti sampun kula tuweni sedaya. Imam sak makmume alhamdulillah mboten wonten ingkang kusuk. Ya, nika imame Kaji Solihun. Makmume Pak Polisi. Dadi padha imame karo makmume lho ora kusuk. Terus dijawab ngene Gusti Allah ora duka kok. Malah dawuh meneh karo malaikat dalam mudhun meneh tileki menapanipun Gusti. Imam sak makmume ke rungokno wacan-wacane fasih apa ora? Imam rungokke wacane makmum rungokke kabeh. Rampung malaikat matur malih Gusti sampun kula pirengaken imam sak makmume mboten wonten ingkang fasih. Ngono inggih sebabe ompong sedaya. Apa jan biasane sing ajamaah ki wong ompong-ompong kok ya. Iki Allah ora duka kok. Jawab kene ora duka. Mudhun maneh malaikat mudhun maneh. Tilaki maneh menapanipun Gusti. Lariane kae lempeng apa ora, rapet apa ora. Malaikat medhun maneh. Matur Gusti Allah, Gusti lariane mboten lempeng mboten rapet. Malah nika wonten setunggal lari ingkang pingking piyambak namung tiyang setunggal. Mawon mapan nanggon lawang. Kadosipun assalamualaikum minggat nika mboten wirid. Gusti Allah akhire le dawuh pripun. Malaikat dalem. Senajan ora kusuk atine. Senajan ora fasih wacan-wacane. Senajan ora lampeng ora rapet lariane. Nanging kawulaku len nindakake ibadah salat fardu ditindakake kanthi berjamaah. Ingsun Allah ora arep ngilang-ilang kangelan lan rekasane kawulaku. Niki ndene Allah. Mula ora berduli ora kusuk. Ora berduli ora paseh. Ora berduli ora rapet ora lempeng lariane, cateten ganjarane. Pinten Gusti? 17 derajat. Alhamdulillah. Malaikat matur sinten ya Gusti? Makmum. Alhamdulillah. Ora kusuk oleh 17 derajat. Wes sampun. Meneh catet pinten Gusti? 17 derajat. Menika sinten Gusti? Imam. Aku mandang krungu makmum 17, imam ya 17 kok gelo to aku. Ha wong kula niki tok-toke nang omah cok dadi imame wah. Mongko nek nggon rekasane imam karo makmum tetep rekoso imame kok Kang. Sampeyan ngandel ora? Wong nang desa iki imam kabeh nek subuhe kelakon kok mentong dhewe. Adzan dhewe. Pujian sawen-wen dhewe. Krana ora ana sing teko akhire komat dhewe. Nek subuhan ya masyaallah. Kuwi wong rekasane dadi imam. Apa meneh kok imam oleh mangkat gegasian nek ngunggahi gegasian. Wah do nek-onekke sik karo makmume. Nek luhur kuwi lho Kang. Jam 12:10 menit pentongi dadani. Pujian gek maca selawat sepisan wis kamati. Sing nang japan desa mlayu-mlayu bali koyo arep jamaah. Tekan omah ngletake pacul karo arit. Narik ketu. Klambi sarung sajadah. Bablas mlayu nang masjid. Dicake nang bancik mlebu kolah wisah wudu. Jika munggah serambi sarungan klambenan ketunan rampung sajadah gangkat mlebu masjid jereng arep jamaah. Gek rampung lek jereng sajadah. Imame wis assalamualaikum warahmatullahi. Ngoyak-oyak jamaah wis kekosone kaya ngono ki nek ora uman emosi. Nang jero ati jengkel banget. Saking jengkel iki lek muni nganti ora kelian masjid jan celeng kok ya. Pak Kiai kerangsangan waduh ya Allah. Rekasane wong dadi imam. Munggah gegasian done-one. Engko nek munggah kaset dawasi kepel. Subuh ki lho yu. Subuh tengah 5 pentongi pujian sak wan-wan setengah 6 imame gek mung dong-dong bablas walah sing pujian sak wan-wan ki komat ora gelem ngadeg
karo jagong wa akbar la ilaha illallah jeneng Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teko mati salat teko mati salat wa akbar la ilaha illallah imame tuwa tekan ngarep pondok sawu wah sing pujian sak wen-wen sing mburi kiai lede ora ngrasake le pujian telahe ngancar sigar gawe munggah namanya ora ganggu leren tak ganteni nyong masyaallah wong rekasane dadi makmum kok ganjarane kok padha mula kula mandang sing ngerti ganjarane padha lek 17 derajat nek ngaji nang daerah-daerah tak omongke mula ndi-ndi masjid ndi musala sing wis ana imame ora usah duthik-uthik kok kuwi dingu sak matine ngono wae arep jamaah dadak ngungkur-ungkur imam barang arep golek ndase apa wong dadi imam ya 17 makmum ya 17 ya Kang ya Allahumma iki pengajian Ahad Pon niki kadose nek kiyaine Solan Salim kula kesusahan lek golek kiai sakniki kula matur dan panjenengan daya upama pengajian Ahad Pon iki teko Mbah Solikun mawon pripun ha ya wong ora kelakon meni mboten meni akhire wong sak jamaah setuju wah jan gakali karo Kiai Asari. Lah niku kula mula bukane kados ngaten niku. Ngantos seperti tak hitung kok jebulane kok ya wis 21 tahun lho. Masyaallah. Nah terus padang pun berjalan kira-kira pirang tahun. Lah Lutfi niki bali saking pondok. Tak Kiai Asari tindak panggenan kula sajang-sajang njur badhe nyuwun pendonga Pak napa nika Lutfi pun wangsul saking pondok kula nyuwun pandangan sepatus istiqomah pripun aku sanjang wis iki mung suwan karo aku wae niku padha dene urung weruh niku Lutfi urung weruh anak kula urung weruh Lutfi wah nggih pun derek pun haes kapan sok anu utawa dadi ngoten mau bukan wis ora ana musim khidbah barang alhamdulillah Gusti Allah ngersakaken ngantos dumugi sak menika. Pengajian tasih mlampah dilalahipun Pak Azhari ketimbalan ngersane Allah. Inggih Gusti Allah maringi ridho napa pengajian tasih mlampah dipun lajengaken dening anak kula Lutfi. Ya muga-muga pengajian Ahad Pon niki mugi Gusti Allah maringaken kelestarian nganti tekan suk dina kiamat. Allahumma amin. Ora sing ganti terus. Wong kula kalih Mbah Dur niku nggih teng griya niku kelingan nalika taun 97 lebar G30S. Niku panjenenganipun Mbah Kiai Khudori niki musyawarah kalian bapak kula. Badhe madegaken pengajian umum. Akhiripun rembagan bapak kula ngendika kalian Pak Kiai Khudori, Dik Khudori, dalem ka Mas, nggon aku pengajiane umum tak gawe dina Selasa wae, aku nderek tindak lampahe Mbah Kiai Maksum Punduh. Mbah Khudori ngendika, nggih nek nggen ka Mas niku dinten Selasa nderek Mbah Maksum, nggen kula Ngarjo tak dinten Senin mawon kula nderek Mbah Sirat Payaman. Niku bukaipun sareng antawisipun pengajian Selasa pangenan kula kalian pengajian Senin Tegarjo niku tahun 97 sareng. Niku alhamdulillah ngantos sepriki pengajian niku tasih mlampah. Sing Tegarjo nggih tekan sepriki mlampah, nggih kula nggih tekan sepriki mlampah. Nang daerah kecamatan Tegarjone pengajian sing paling tertua sak kecamatan niku nggih Garjo kalih nggih kula niki. Madege tahun 97. Mbok bilih teng tempel mriki ya niki pengajian rada paling tuwa niki. Ahad Pon niki wong tak hitung-hitung pun 21 tahun niki. Tahun 2000 pira niku? 2001 ya Mas ya. Tahun 2001 niku awitipun. Campur melampah kalih 21 tahun. Alhamdulillah. Mula kula nyuwun dhateng sederek kula sedaya donga lan aminipun mugi-mugi pengajian wonten ing Kerisan dipun paringana lestari ila yaumil kiamah dados jariahipun para sederek-sederek sedaya. Allahumma. Wis wis lho. Wis. Ya. Alhamdulillah
niki Gus Susup pun rawuh nggih. Kula niki lak jane mengenteni niki lek ora metu kene. Iya, Usup ki ngakali wong tuwa. Padune kula lek omong men rada suwe ngono ya. Nggih, monggo mangke pun lajengaken ngaos kalian Gus Susup. Saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira kula sampean kepengin bejo apa cilaka? Kepengin bejo apa cilaka, Bu? Bejo. Bapak pripun? Sedaya kepengin? Tak omongi, Kang. Kula niku mbuka hadise Kanjeng Nabi. Wong ki nek arep didadekke wong sing bejo donya akhirat, nang donya niki karo Allah diwenehi tetenger papat. Nek ora nyekeli tetenger papat iku aja ngarep-arep dadi wong bejo. Niku ngandikane Kanjeng Nabi. Ha apa patang perkara tetenger bejo niku? Kanjeng Nabi dawuh min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan wa ayyakuna auladuhu abrara wa ayyakuna khulatuhu sholihin wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Cara Jawane wong kuwi arep diparingi dadi wong bejo donya akhirat, anggere nang donya ki nyekeli tenger patang perkara. Apa sing nomor 1? Nisbate wong lanang nang donya iki diparingi bojone ayu. Nek wong wedok bagus. Dadi wong lanang bojone ayu, wong wedok bojone bagus ki tetengere bejo. Mula wong lanang sing bojone ora ayu, pupung jeh urip salin. Ngono lho ya. Wong wedok ana sing gremengi kula ki ayu ora patek waras ngene ya. Kosek ta yu aja kesusu. Ayu kuwi ayu apane kuwi ora kok teko wujude ayu ora. Wong nyipati wong wedok ayu niku garek ndelok sing nyipati kok. Leres napa mboten? Nek wong wedok ayu ki sing nyipati kula, upamane kula ditakoni karo sampean, Mbah Solihun, ngopo Kang? Nek cara sampean wong wedok ayu ku wong wedok sing kok ngopo? Kula iso jawab lho Kang. Monggo aku wong wedok ayu ku wong wedok sing mripate mblalak. Alise nanggal siji, untune miji timun, lambene nyigar delima, kulite kuning langsep, irunge bangir, bangkeane ngebu meteng. Hayang lho Kang, kuwi nek wong nyipati wong wedok ayu. Ning wong wedok ayu ki nek sing nyipati Gusti Allah beda. Allah ki nyipati wong wedok ayu nang Quran, bukan nek ora ngendel. Ayate tak bacake. Fasolihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wedok sing ayu mungguhe Allah iku wong wedok sing tekun ngibadahe. Duwe bojo banget bekti karo bojone. Bisa ngreksa kemaluane. Ora dibuka sak nggon-nggon. Apa meneh kok silehke? Ora. Niki wong wedok ayu mungguhe Allah lho niku. Dadi ndek bojo bekti karo bojone tur taat karo Gusti Allah niku kan apa Gusti Allah nyipati wong wedok ayu niku kaya ngoten. Ane Kanjeng Nabi le dawuh khairu nisaikum al-wadudul walud. Wong wedok sing ayu kuwi wong wedok sing dipek bojo wong lanang karo bojone banget bektine tur bola-bali manak. Dadi wong wedok anggere bekti karo bojone bola-bali manak iki cara Kanjeng Nabi wong wedok ayu. Ya senajan bekti nang wong majer ora patek ayu lho yo. Paham? Dadi niki tetengere bejo sing nomor 1 nisbate wong lanang bojone ayu, nisbate wong wedok bojone bagus. Kira-kira Pak nek sampean tak ajar dadi wong lanang bagus gelem ora?
Purun napa mboten? Ibu tak ajar dadi wong wedok ayu purun mboten? Purun. Wis duwe resepe. Dereng. Bapak ya urung duwe resepe. Kula nggawa kok niki wau. Resepe paringane Kanjeng Nabi. Wong lanang kepengin dadi wong lanang bagus mungguhe Allah. Wong wedok kepengin dadi wong wedok ayu mungguhe Allah. Kanjeng Nabi dawuh, ajekno tangi gasik. Jam piro? Jam 3. Cok tangi gasik ora Kang? Ngopo? Nguyah. Ra gumun. Ya tangi gasik nguyah ya nguyah ning aja dindek ngono lho. Nek bar nguyah ki cewek. Nek wis bar cewek wudu. Nek wis bar wudu nganggo pakaian sing nutupi aurat. Nek wis njikuk sajadah dijereng madhep kiblat terus usoli sunnatat tahajudi. Wong lanang wong wedok iki anggere pendak dalune ajek le salat tahajud iki sing lanang karo Allah arek dadeki wong lanang bagus. Sing wedok karo Allah arek dadeki wong wedok ayu. Angger ajek tahajude. Ngandel ora Kang? Qur'ane buka. Wah dan wong NU ora patekno mudeng. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Wong kuwi anggere ajeg tahajude besok nang akhirat karo Gusti Allah arep dipapake nang makom mahmud. Makom mahmud niku pundi? Nang swarga. Kasarane tembung wong ki anggere ahli tahajud sok mati nang akhirat panggonke nang swarga. Kira-kira ngandel ora Kang? Sing ora ngandel tak kon jajal tahajud ajeng njur mati. Engko nek sampean nang kono ora papake nang swarga bali melehke aku. Ya, niki ngendikane Allah. Mulane monggo takjak ajar bareng-bareng sing lanang ajar dadi wong lanang bagus mungguhe Allah, sing wedok ajar dadi wong ayu mungguhe Allah. Nganggo tata cara ngajegake tangi gasik perlu nindakake salat tahajud ora ketung ning 2 rakaat. Ajar ya Bu ya. Kula matur ngeten iki ngejak niki kula ya ge ajar Kang. Kula ge ajar. Pendak mbengi ge ajar tangi. Njur ajar salat. Kula nek dalu niku lek salat mboten kathah. Namung ngertangi bar wudu salat tahajud 4 rakaat. Pun namung 4 rakaat ditambahi salat tobat. Wong kula akeh dosane 4 rakaat. Mun rampung salat tobat tak tambahi salat mutlak 4 rakaat. Rampung salat mutlak 4 rakaat yo tak tambahi salat hajat 12 rakaat. Alhamdulillah Gusti Allah maring kekuatan pendak bengi nglakoni salat sunat 24 rakaat. Engko nek wis subuh jur sadurunge subuh nglakoni salat fajar 2 rakaat. Insyaallah anggere iso ajeg kula sampeyan karo Allah arep didadekke wong bagus donya tekan akhirat. Allahumma mula kula mboten wani perintah. Kula namung ngejak monggo awake dhewe do ajar bareng-bareng. Bab kula nek perintah kula dhewe wong urung iso apik dadi keajar nggih monggo panjenengan takjak bareng-bareng ajar. Ya Pak ya. Kira-kira do kepengin bejo ora to? Kepengin apa ora? Ya ayo mulai engko bengi ajar tangi gasik jam 3 salat tahajud. Niki tetenger bejo sing nomor 1. Tetenger bejo sing nomor 2 wa an yakuna auladuhu abrara. Wong ki nek arek bejo diparingi tetenger nomor 2 anak-anake kuwi dadi bocah sing bagus budi pekertine padha tetep oleh ibadah. Niki tetenger bagus. Mula monggo
Anak putu kula sampean awit cilik-cilik disuruh kon ngaji. Ya Bu ya, saiki iki gangguane bocah ngaji pun kathah sanget. Nek lek akon ngaji kok wis rada gegeden ora dadi. Ora dadi. Wong gangguane cah ngaji sakniki kathah sanget. Leres napa mboten? Tak unduhke. Sing paling ganggu karo anak putu kula sampean ngaji iki HP. Pitados. Tak omongin ini aja ngomong ke wong ya. Putu kula iku sekolah TK wae urung. Walah dolanan HP. Ngungkuli mbahne pintere. Niku putu kula. Ha anak kula sing gede-gede sakmene iki wah luwih pinter. Ning tak sawang-sawang bocah ki angger kenemen lek dolanan HP dadi koclok. Ngandel pura. Niku anak kula kok yu. Ha kok koclok priye? Anjajal ora koclok priye? Wong nang mburi omah dhewe nggodoki HP. Kupinge sumpeli putih-putih kaya apa? Oh gogok dhewe kok karo guyu-guyu karo joget nek ora wong koclok ora ono. Niku anak kula. Anake sapa? Niki mula monggo. Anak putu kula panjenengan awit cilik-cilik kudu disuruh kon ngaji. Insyaallah anggere wis cilik-cilik disuruh ngaji, tekan rada gedhe sithik wis iso maca Quran, kena diarep-arep dadi bocah sing saleh. Dadi tetenger bejane kula sampeyan tiyang sepuh. Nek anake kok nganti ora bisa maca Quran blas. Kanjeng Nabi lek ngendika medeni wong di anak nganti tekan gedhe ora bisa maca Quran babar pisan. Tekan ibadahe ora patek bener. Niki mangke anak niki anggere wis akil balik kok nglakoni maksiat. Wong tuane padha uga isih urip atau wis mati kudu melu nyangga dosa maksiate anak niki. Tegese anak sing maksiat ning wong tuwa tetep melu oleh dosa niku dawuh Kanjeng Nabi. Hanya nggo dosane maksiate anake nek isih urip ngono ora patek krasa. Nggih napa nggih? Wong kula sampean ku pamane anake sing bodho ora iso maca Quran ki maksiat, kula sampean melu oleh dosa ki ora krasa kok. Nggih napa nggih? Sing paling abot nek anak putu kula sampean ora bisa maca Quran babar pisan, wis akil balik nglakoni maksiat, kula sampean sampun pejah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Begitu anak nglakoni maksiat, Allah ndhawuhi malaikat dalem ula karo kelabang kae brukno nang kuburane bapakne mbokne. Anake sing nglakoni maksiat, bapakne mbokne nang ruangan kubur diamuk ula karo kelabang. Ora ngandel jajal. Lho niki dawuh Nabi. Mula monggo supaya anak putu kula panjenengan dadi tetengere bejane wong tuwa, awit cilik-cilik anak putu kon padha ngaji. Ya Pak ya Bu. Luwih-luwih kula sampean wong NU. Kula matur ngaten menika kula nggih nglakoni wong kula ya duwe anak kula menika 12 putu kula nggih dereng kathah nembe setunggal pujul 3 dosa. Putu kula nembe 3 dosa setunggal Kang. Kula ya prihatin banget. Awit cilik-cilik anak tak uyak-uyak tak kon ngaji. Oh nek tak ulang dhewe mboten do purun anak kula niku. Karo ibune dikon kae ngaji karo abah, "Bah, ngopo to galak ngono wah." Jan payah tenan anak kula mboten enten sing purun ngaji kalih kula, mergo jarene kula niku galak. Galak ya ngusap dodo to kula niku. Wong apike kok ngene. Anake ora deg. Jane kula niku nek mulang ngaji anak mboten galak. Ming niroke. Kula zaman diulang Al-Qur'an bapak kula. Wong kula sing mulangi Al-Qur'an bapak kula piyambak. Nek ngaji karo bapak niku lungguh jejer. Kadang nang tengene bapak, kadang nang kiwane. Niki meja niki Qur'ane. Mangke nek kula nang tengene terus didangu, tekan ngendi nang lehmu ngaji terus tak niki Pak. Terus dipresani. Tak wacake, rungokke, engko nek wis rampung tirokke ya nggih.
Niku arek macake ayat diwulangke niku nek kula nggogok nang tengene bapak. Astane bapak sing tengen niki mesti nggih nggodoki kuping kula sing kiwa. Rungokke tak wacake. Niku men rampung macake iki urung culke. Mangke nek kula lek niroke ana sing kliru, keneng kuping niku. Dadi kula niku ngaji karo bapak niku setiap rampung ngaji urung tau ora nangis. Mesti nangis akhir rampung ngaji niku. Ha ngono ki tak prakteke kangge anak kula mboten enten sing purun, Kang. Aduh tobat. Akhirnya anak tak ulangi ora gelem, akhire sedaya anak-anak kula niku tak pasrahke karo kiai. Monggo Pak Kiai niki anak kula mboten purun tak ulangi kula. Kula nyuwun titip pados panjenengan cali ngaji. Niki sedaya. Anak 12 kabeh tak titip-titip. Ya alhamdulillah sangka berkah Allah lumantar kula nggih sak derajat pangkat derek gawe nabi anak-anak kula iki ora ketung bismillahirrahmanirrahim kabeh ya do iso oleh berkah Gusti Allah niki monggo anak bisa dadi tetenger bejo awet cilik-cilik kon padha ngaji. Sing nomor 3 tetengere bejo donya akhirat wa ayyakuna khulatuhu sholihin. Wong ki srawung sambendinane srawung karo wong saleh. Lah wong arek srawung karo wong saleh ini jar kula dalane gampang kok, Pak. Kula sampean salat 5 wektune, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niki kapan ditindakake berjamaah nang masjid apa nang musala setiap waktu panjenengan campur karo wong saleh. Pitados? Pitados? Niki engko syukur ditambahi. Nek dong ana pengajian, sampean krungu senajan ora diundang mara. Niat ingsun arek nang Jamus, arep niat ngaji. Senajan ora diundang, engko nang kene kumpul karo wong ngaji. Niki jenenge kumpul karo wong saleh. Paham napa mboten? Dadi wonge anggere wis sregep jamaah, sregep ngaji, iki berarti kumpulane wong saleh. Kuwi tetengere wong arek bejo. Ane wong ngaji nang janggut ya ora tau teko. Jamaah ya ora. Nek salat-salat ning dhewe. Titeni modar ora konangan tanggane. Nggih nggih. Ora oleh berkah Gusti Allah. Ora campur karo wong saleh. Lah nek campur karo wong saleh iki masyaallah. Engko pas pengajian kok dikita ora ketok. Iki Mbak Yu Fatonah nang ndi ora ketok. Sakit pirang dina ampun wonten setunggal minggu. Yo do diwacake Fatihah muga-muga gelek mari. Al-Fatihah. Wah, masyaallah. Niku bejane wong campur karo wong saleh. Gek ijeh lara wae wis dikirimi Fatihah apa meneh engko nek mati. Dikirimi tahlil alhamdulillah. Iki campur karo wong saleh niku. Sing nomor 4 tetenger bejo wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Diparingi dalan rezeki ming nang daerahe dhewe. Nisbate wong luar dodolan ngidul rono ado-adoe ming nang yojo. Mangkat esuk sore mulih. Ngalor ya ming tekan Magelang. Mangkat esuk sore mulih. Niki jenenge rezekine nang daerah. Wong sakniki niki golek rezeki kono sing tekan luar negeri. Leres napa mboten? Ya do oleh. Ning ora dadi tetenger bejo. Apa rezekine adoh kok nang luar negeri. Kok ora dadi tetenger bejo ngene lho yu. Tak critani. Tangga kula niku ana wong lanang rabi oleh wong wedok. Kose dilalah akhirnya karo Allah diparingi anak loro cilik-cilik. Mandang anake cilik-cilik iki loro, sing lanang lek dadi pegawai pabrik kena PHK. Leren. Sing wedok lek dadi pelayan toko ditokke. Lanang wedok ora nyambut. Bengi rembugan. Mas, napa Dik? Nek sampeyan ora nyambut gawe, aku ya ora nyambut gawe iki njur anake arek pakani apa.
Sing lanang kondo. Aku ki ya wis ikhtiar, Dik, golek gawean mrono mrene ning pancen karo Gusti Allah gulung diparingi. Sing wedok usul. Nek aku ya tak melu ada-ada nyambut gawe, sampean kira-kira oleh apa ora, Mas? Ya oleh wong demi anak kok. Oleh ya wis nek aku diolehi, sesuk aku tak golek gawean. Mending ngono sing wedok. Mandang isuke lunga teko nang Departemen Tenaga Kerja. Daftarke TKW. Tenaga Kerja Wanita. Dilah daftarke ketompo. Terus dikabari, "Mbak, sampean lek daftar TKW ketompo, sok Senin mangkat." Dateng pundi Pak kula? Kowe oleh giliran nyambut gawe nang Taiwan. Bali omong sing lanang. Mas, nopo? Aku lek nyambut gawe daftarke teng Tenaga Kerja ketompo, sok Senin kon mangkat nang ndi nang Taiwan. Mula sakjroning mangkat aku matur karo sampean, sepisan aku njaluk ridane. Iya tak ridani wong demi anak kok, Dik. Ping pindhone njaluk pendonga muga-muga mangkat tekan baline paring slamet, hasil maksud. Iya tak dongake. Ping telune Mas, gandeng aku lek mangkat dhewe, anak tak tinggal, iki tulung tak titipke sampean, anake diopeni, engko nek aku lek nyambut gawe wis oleh bayaran, pendak sasi tak kirimi. Iya aja kuwatir jare sing lanang. Tenan sing wedok mangkat. Ditinggal sing wedoke gak oleh sesasi aja sabar. 2 sasi sabar. 3 sasi aja sabar. 4 sasi aja sabar. Mandang oleh 5 sasi ditinggal sing wedok dicoba karo Allah. Apa? Anak cilik loro mencret kabeh. Walah jujeg. Wong lanang tinggali anak cilik loro mencret kabeh. Sing cilik candak, sing gedhe nangis, sing gedhe candak, sing cilik nangis. Suwe-suwe ora kuat ngempet sabar. Ngadeg karo medeli. Kono ora do meneng. Tak tekek sisan kowe. Ora ngrasake mbokmu gak lunga nang Taiwan golek kontol jaran ngono kuwi. Wong pangan nyambut gawe oleh kok mandang jengkel kok darane golek kontol jaran. Tak ora dadi bejo to niku. Ora bejo to ya. Lah niki mulane Kanjeng Nabi niku paring dawuh tetenger bejo sing nomor 4 diparingi dalan rezeki ming nang daerah. Ya muga-muga Pak Bu sedaya kula sampeyan kanthi wasilah ngaji menika dipun paringana berkahe Allah. Tetenger bejo sing 4 perkara muga-muga iso dicekel. Allahumma lah kok kula ijeh urip. Nggih. Sak mriki saged sowan. Lah mula kula lek ngaji ya ora arek ngomong ke apa-apa mengarek ndongeng kowe wah. Ngomong tuwa. Monggo Kang sare kaya sarene nganten anyar. Kula sampean diparing kenikmatan nang alam kubur mergo duwe celengan amal saleh sing ditindakake nalika urip niki. Sing jenengane jamaah salat subuh ki abot ya Kang. Nggih mboten. Sing jenengane tahajud tangi bengi niku abot ora? Nek bengi ya do tangi ning nguyah to. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat yang menika pribadi kawula katakdiraken dening Allah saged silaturahim dhateng panjenengan sedaya kanthi boten manggihaken alangan setunggal menapa. Muga-muga isowan kula dhateng panjenengan menika pikantuk ridane Gusti Allah. Ingkang saged mbekta kemanfaatan awit donya ngantos akhirat. Allahumma. Bapak Ibu lan para rawuh, nek tak eling-eling pengajian iki sakjane mumpun dangu niki.
Wong kula dikon mriki niku sadurunge pemilu. Dilalah ngaji pelaksanaane cedhak karo pemilu yo ora oleh ngono ya Kang. Terus dundur nek dina Jumat Pon ki nang sasi Syawal jeh gegasiken. Ya alhamdulillah kok kula ijeh urip. Nggih. Sak mriki saged sowan. Lah mula kula lek ngaji ya ora arek ngomongke apa-apa mung arek ndongeng kowe wah. Ngomong tuwa. Nggih. Kira-kira setuju apa ora Kang? Kula mung arek ndongeng tok wis. Ning mangke sampean jikuk hikmahe dongeng niki. Kula niku mbiyen gek cilik tau didongengi kali simbah kula. Dongenge ngeten, kene nang aja turun dhisik tak dongengi nggih, Mbah. Jaman biyen kuwe ana wong lanang rabi oleh wong wedok. Niku pertamane ngendikane simbah. Lah terus akhire le bebojoan wi karo Allah diparingi anak 3 lanang kabeh. Sing barep dijenengi Bejo. Sing nomor 2 jenengi Slamet. Sing nomor 3 jenengi Untung. Niku lek ndongeng sing mbah kula lho niku. Bejo, Slamet, Untung. Mandang bocah ki wis rada gedhe duwe akal karo bapakne ditareni. Bejo tareni. Jo dalem Pak. Kowe iki cita-citamu besok gedhe arep dadi apa? Jare Bejo, cita-cita kula kepengin dadi dokter, Pak. Bapakne niku anak ndek cita-cita dadi dokter bungae pol. Ya nek pancen cita-citamu dadi dokter, sekolah sing mempeng tak ragati, ora ketung tak rewangi entek ngalas entek ngomah. Iki sing anak barep kepengin dadi dokter. Sing Slamet tareni Mat, Nun. Kowe cita-citane besok gede dadi apa? Jare Slamet kula kepengin dadi insinyur, Pak. Oh iya, nek kowe kepengin dadi insinyur, sekolah sing nemen, tak ragati. Sing ragil namine Untung ditareni Untung dalem. Kowe cita-citamu besok gede dadi apa? Niki rada nyeleneh. Kula kok kepengine dadi kiai, Pak. Niki sing ragil. Bapakne niki mandang anake krungu arek dadi kiai lek semaur kiai manut. Sepele kae. Anek cita-citamu dadi kiai solo sak karepe njero priye? Nggih mondok. Kowe nek cita-citamu dadi kiai mondok karepmu, aku arep ora nyarati, ora ngragati. Niki wong tua waras napa mboten nggih? Wong anak 3 kok dibeda-beda. Sing 2 diragati kok sing siji. Namun ingkang cita-cita dados kiai iki senajan ora ragati tetep berjalan. Akhiripun ringkesing cerita mandang sing kepengin dadi dokter wis dadi dokter. Sing kepengin dadi insinyur wis dadi insinyur, wis iso nyambut gawe. Terus niki tarenan karo bapak. Pak, napa? Gandeng kula menika awit alit ngantos dumugi ageng. Ngantos sak mangke kula wis dadi dokter, adik kula dadi insinyur, lan kula kalih adik kula wis iso nyambut gawe. Sakniki kula niki kepengin males budi kalih bapak. Oh, matur nuwun nang. Lah bapak niku kersanipun badhe tindak pundi? Monggo kula dherekaken. Mangke masalah kendaraan ragati sedaya kula, Pak. Bapak kantun ngendika. Nandi yo nang, nggih monggo sak kersa Bapak. Bapak niki ya wis aku njajal sesuk tak dolan nang Gembira Loka. Gembira Loka niku Jogja.
Nang kono ajeng napa Pak? Ayo ndelok kethek barang kuwi. Ana kebon binatang. Lah kendaraane Pak, ya sak karepmu arek tumpake montor ya luweh, arek tumpake andong luweh, arek tumpake sepur ya luweh. Pun ngeten mawon Pak, kersane ora repot tak charterke montor. Wis 12. Lunga nang pira lho Kosdino. Bali tekan omah bengi ya mrebukan maneh. Ngenjing kersane tindak pundi, Pak? Iya teko sing cedhak kuwi wae nang Tawangmangu. Anten apa ndelok banyu anjlok. Yes. Turuti meneh nang Tawangmangu. Rampung kan ngomah bengi tareni meneh. Ngenjang kersane tindak pundi, Pak? Aku kok krungu kabar nang Jakarta ki ana Taman Mini Indonesia Indah. Mbok njajal aku terna-rana tak. Oh nggih, Pak. Akhire golek kendaraan 12. Wah, nang kono ndelok werna-werna. Omah apik sing kaya keong barang ana. Wong iki nyandang nganggo ya werna-werna ana sing wuduh barang. Wes rampung bali. Tekan omah sak mangke bapak sampun tindak ngembira luka wis tekan ngan iki jenenge nggon banyu anjlok Tawangmangu wis tekan Taman Mini Indonesia Indah lah sak mangke ajeng tindak pundi Pak. Aku kok njajal kepengin arek weruh Kraton Solo nang. Wah nggih monggo tak dherekke. Tekan Kraton Solo, delok-delok nang kono. Akhire bapakne niku sanjang. Nang napa? Aku kok kepengin duwe pakaian sing kaya pakaiane ratu. Lan duwe kendaraan sing kaya kendaraane ratu. Kereta kencana. Anake lanang. Nek bapak kepengin ngoten insyaallah Pak. Mangke tak usahake. Ning krana kereta niku larang nggih alon-alon Pak iya. Akhire tenan. Karo anake lanang dipersenke kereta kencana. Larang niku Kang. Mandang wis dadi lek jaran ora sembarangan jaran, goleki jaran sing pancal. Pakaian didandakake persis pakaiane wek ratu. Mandang wis dadi njonang saiki klambine tak nggone, keretane tumpaki terna nang Solo tak padakne karo kendaraane Ratu Solo, klambine ya tak padakne karo klambine Ratu Solo. Diterke karo anake lanang loro niki wae. 12. Tekan Solo, tengarepan lawang kraton, kabeh tentara kraton hormat darani niku ratune. Mandang ditileki nang jero kok ratune ora tindak, berarti ki ratu palsu. Akhire tiyang niki dicekel karo tentara kraton, pakaiane lucuti, kereta kencanane dirampas. Iki wong tuwa niki wae diadekke ratu, disidang karo ratu. Karo ratu ditakoni, kowe kok wani-wani ngembo-embo ratu, kuwi nek cara peraturan kraton kowe iki melanggar aturan. Wong rakyat cilik kok ngembari ratu. Kuwi kowe kena pidana hukum pati. Wae tobat to niku. Akhirnya niki matur karo ratu, nyuwun sewu ratu. Menawi mboten dipun pidana pati napa wonten merginipun. Ana nek kowe ora gelem tak pidana pati ana syarat. Kados pundi? Anggere kowe iso goleke conto 4 perkara. Didepke aku. Menapa Sang Ratu? 1. Golekna contoh wong sing rekoso donya ning kepenak akhirat. Sing nomor 2,
golekno contoh wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Nomor 3, golekno contoh wong sing rekoso donya rekoso akhirat. Nomor 4, golekno contoh wong sing kepenak donya kepenak akhirat. Wis kita kon golek contoh 4, wis tak kon bali tak inai waktu seminggu. Bali ya keretane mau dirancang mlampah niku wong keretane dirampas kok. Bali tekan omah rembugan karo anake sing loro. Priye nang? Bapak iki dipidana pati nek ora iso goleke contoh 4 perkara. Napa Pak 4 perkara? Nomor 1 kon goleke contoh wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Nomor 2 sing kepenak donya rekoso akhirat. Nomor 3 sing rekoso donya rekoso akhirat. Nomor 4 sing kepenak donya kepenak akhirat. Jambake lak mbukake nang buku lek sekolah mbiyen ora ketemu. Akhirnya anak lanang loro iki kandha, Pak, niki nek kula kalih adik kula slamet mboten saged madosaken jompo. Niki sing saged niku adik kula Untung. Ora ragati mandang kepepet mesti dikelingi. Ayo wis nek pancen adikmu Untung sing iso saiki kono susulen kon bali. Parani karo kakane Tung, napa Mas? Kowe saiki bali bapak kena perkara karo ratu. Sing iso nyelametke bapak mung kowe, aku karo kakangmu slamet ora iso. Napa to Mas? Bab bapak iki isane ora dipidana hukum pati, kon goleke contoh 4 perkara kon ngadepke ratu. Apa? 1 wong sing rekoso donya kepenak akhirat, 2 wong sing kepenak donya rekoso akhirat, 3 sing rekoso donya rekoso akhirat, 4 sing kepenak donya kepenak akhirat. Saiki ayo bali. Langsung. Mengko ora ragati lho niku lek mundo. Tekan omah terus diomongi karo bapakne nang dalem, Pak. Bapak kena perkara dihukum pati, isane ora dihukum pati. Bapak kon goleke contoh 4 perkara. Iki kakangmu tak kon goleke ora do iso. Saiki kowe priye nang? Sekedap Pak kula tak istikharah. Santri dadi ora kesusu. Mandang wis rampung istikharah metu. Monggo Pak. Insyaallah kula saged madosaken sekawan perkawis. Mula benjang kapan anggenipun badhe ngadhep Sang Ratu. Sok Senen, oh nggih. Akhire dina Senen nyewa dokar Kang wong keretane wis dirampas. Nyewa dokar tunggangi wong 4. Bapakne karo anak 3. Wis mlaku, ketak-ketak. Nang pinggir dalan ki ana buk, ana kali. Nang pinggir buk kuwi ana wong mancing. Wong iki mung katokan cekak, blejet ora nggo klambi mancing. Ning ditamatke karo anak lanang sing jenenge Untung niki senajan wujute mancing ning lesane iki ora leren lek zikir. Terus Untung kandho mandek-mandek Kang piye? Wong mancing kae gawa. Kok mancing blejet gawa kesuwen Ratu. Wis ora urusan pokoke gawa. Tak cedhakane, Pak, dalem. Sampeyan lek mancing niku sedina cok oleh pira? Wah, mboten mesti Mas, wong kula tiyang mboten gadah. Nyambutipun damel nggih ngeten iki kadang-kadang nggih pikantuk, segedhik kadang-kadang mboten pikantuk. Saiki ngene, Pak. Sampeyan tak jak melu aku leren lek mancing tak upahi 10.000. Oh nggih, wae gelem. Tunggangke andung. Bablas. Mlaku meneh nang prapatan Abang Ijo kae, wonten Temanggung. Niku andonge mandeg nang kono ki weruh ana wong wedok sing nggo pipi sak dhuwur dengkul. Klambine ketok keleke karo ngulat-ngulet ngono. Untung kandha, Mas, ngapa cewek ke gowo. Kok gowo cewek barang kae engko sing arep nyelametke bapake kae. Oh iya. Terus diundang takoni werna-werna
Wis ayo Mbak sampean melu aku. Tak upahi. Melu. 12 mak. Tekan nggon kretek kono kae. Arek paraan kae nek cara kene. Aku nang ngisor kretek kuwi ana kere gek bakar kadal. Dindegi mandek Kang, mandek apa? Kere kae gawa. Kok nggo kere barang ora wis pokoke kae gawa. Sampeyan ora iso goleki conto. Aku engko sing urusane. Gawa kere niku. Sekire ora di omah, ora di apa-apa, omahe nang isor kretek, ora tau salat, ora tau cewek, pakanane kadal bakaran. Mandang 12 tekan keraton, anak lanang loro sing bejo karo Slamet kuwi ngomong, "Pak, kula lek nderekke bapak namung dumugi lawang kraton. Kula mboten wantun nek mlebet wonten kraton nderekaken bapak." Niki anak lanang diragati kok semono jarang. Akhire anak sing ragil untung bapak mboten usah kuwatir. Nek kakang kula kalih mboten wantun nderekaken bapak, kula ingkang dampingi bapak ngantos ngandhep ratu. Mangke mbok menawi wonten pendangon saking ratu, bapak mboten usah jawab. Menawi kepareng kula ingkang atur jawaban dhateng pendangan pun ratu. Iku mengko ora ragati lho, Kang. Kok manis tekan semu. Tenan akhire ratu ndangun. Priye Pak, wis siap. Nyuwun sewu Sang Ratu. Kula matur menawi pendangonanipun ratu menika mangke ingkang atur jawaban anak kula ragil napa kepareng. Oleh. Sapa jenenge? Untung. Ya, kena. Iki ngene nang. Bapakmu kena perkara nglanggar aturan kraton, akhire bapakmu kena pidana hukum pati ning dheke ngenyang. Bisane ora dipidana mati kon golekke conto patang perkara. Iki saiki tak kon golekke conto wong sing rekoso donya kepenak akhirat, kepenak donya rekoso akhirat, rekoso donya rekoso akhirat, kepenak donya kepenak akhirat iki kowe wis nggawa apa urung? Insyaallah sampun. Sing pertama, contone wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Oh nggih, sekedap ratu tak medal. Wong mancing iki. Yo Kang sampean ki bali apa? Ora apa-apa, engko aku sing yo. Menika Sang Ratu, contonipun tiyang kang rekoso donya kepenak akhirat. Kuwi sapa? Menika tiyang melarat gedibal 17. Pakaryanipun namung mancing. Namung piyambakipun senajan melarat, senajan gaweane mung mancing, tapi mboten kendel zikiripun dhateng Allah, ibadahipun dhateng Allah. Niki contone wong sing rekoso donya ning kepenak akhirat. Sok nek mati dipapake nang swargane Allah. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Bener kowe nang lek gawe conto sing nomor 1. Sing nomor 2 nang. Aku butuh bapakmu takon gawe contoh wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Inggih Ratu, sampun bekto. Metu njupuk cewek niku. Menika Ratu, contonipun kang kepenak donya. Kuwi sapa? Menika cewek bakulan lulang bolong. Ya. Wah niki pakaiane apik, papane kepenak nek nek mudyar disate nang neraka. Ratune mantuk-mantuk. Kok pinter ya nang kowe santri kok, Mbak. Ya. Sing nomor 3 nang. Bapakmu takon goleke contoh wong sing rekoso donya, rekoso akhirat. Apa wis nggawa? Insyaallah sampun. Wong kere niku menika. Kuwi sapa? Niki tiyang kere gedibal 17 mboten dadah, mboten sangkrah, ora ndek bojo, ora ndek omah, omahe nang isor kretek, ora tau salat, ora tau ngibadah, pakanane kadal bakaran. Niki nang donya rekoso